Kowe iki ngerti alek ora to? Semenjak bar kredit motor ora tau melu apa kerja bakti ngono iki. Bu, biasane nek sore kae melu nongkrong. Ya ndek wingi ya blas. Wis ora tau ngetok bocah iki. Kepiye to? Rasa dibigas lah. Selau. Semoga rap. Ya. Ngomong-ngomong aku luwi njutuk klepon. Klepon iki jare ora islami lho. Aja mangan klepon. Lah ngono kan menurute wong kan beda-beda. Wis kuwi karepmu, penting aku arep mulih madang sego, lawu bodhok seger. Ayo, mulih sik. Ya ya. Lho be, nyandi. Mulih. Omahmu cek kono. Jekane kono. Iya, Dik. Tari. Wah, iki kudu golek cara iki. Mosok bendina kudu ditagi utang wae. Ngapa sih wong wae? Iki prasaja kok wis sukses sih. Apa ora ono wae ya? Tapi nek gurono tok, engko plecite piye? Searching Google sih. Tadi masuk kon nang dukun. Yo wis ora apa-apa. Kene sing cedhak paling yo enak lah. Gas langsung ae. Tambah. Gue neng omah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bro, kabare bro. Sampai itu loh, dandan pit rosokan. Klasik-klasik. Nek apa dengaran dolan rene? Enak perlu iki. Penting apa? Yo nek di anu penting yo penting nek ora yo ora aja nih. Tapi yo penting. Ya ayo karo wedangan sik wae, ben penak sing ngomong. Ya ayo. Yo. Suwe ra dolan rene yo. Sik cari. Piye nek apa? Ngene lho. Ikan rencananya aku arep bayar lemah. Lah duitku iki kurang. Yo rencanane iki sih nek oleh kan jilih dit. Nek oleh. Lah kira-kira jilih piro? Yo jane butuhe sih ora akeh, gur paling gur 100. 1 juta. Yo nek enek. Ya nek sekirane masuk lemahe tak silir apa-apa. Yo kok nek wis tak bayar kan engko langsung tak kirimi gambare piye surat-surate engko kan iso tak nggo jadi nek misale ora percaya kambe aku kan yo repot to. Terang luwih penak ngono. Ya nek iki aku percaya karo kowe. Saiki Iya masuk yo ora percaya wong yo. Boloplek lho ibarate ya. ya wis saiki tak kirim sik. Nomorku cek sing diabene kae rekening. Oh ya tak transfer ya. Yo. Bu, kopinya ndi, Bu? Enggak, Mas. Wis tak transfer ya. Oke. Gua tak cek langsung lah. Oke. Kapok kowe Jo, duitmu tak kuras. Yo wis anu aku tak langsung tak balik ya. Oh iya. Gua tak cek langsung lah. Gua oke langsung Mama. balik. Kopi kan tak ambil. Nek nasi sandra apa? No. Ya Berarti rasa digawa mulai. Kopi sekarang kan pena ini pun kajian ya. Lah apa kajian? Oh coba enggak akan dijajak orang ini. Iya ya. Enak sih doi. Oke. Wah. cocok kan? Aku duwe panggon apik nek karaokean. Ning ndi?
Ngalor kono to. Minggu kanan. Kok ngiri sithik pokoke daerah orang ngono enak. Enak. Wah, ngene pokoke. Ngene ora? Yes, kono pokoke sesuai lah. Gas Spanyol lah. Enggak. Gas nih. Ning kan iki gajian. Kowe wae sing njaluk yang bosin kan. Mereka sing cedak kan bosin. Iya dong. Bos. Bos. Duh. Bos wis lekong. Congak sih sana. Bos. Apa sih, Ndot? Berisik amat sih. Gajian lah. Gajian. Tanggal tua ini. Aduh, gimana sih? Kalian kerja itu nggak ada yang bener. Tagihan nggak ada yang keluar. Apa yang membuat gaji? Tapi kan motor kejual semua, Bos. Apa sih? Ada sih, cuman kan yang beli motor dari zona merah tuh. Duit saya di karantina. Nggak bisa keluar, gimana dong? Ya ini normal dong, Bos. Masa di lockdown terus? Gini aja. Kalian bertiga ntar cariin si Alek tuh. Alek tuh udah berapa bulan tuh nunggak tuh. Cariin, ntar kita sergap bareng-bareng. Nah baru itu kita gajian. Kita karaokean bareng dah. Yakin bos? Serius bos? Dibayarin ya? Iya. Oke. Aduh. Tsunami, cuk. Berperut cewek ini meleng bae. Tapi tampil ono kok. Wis ayo ditekne. Ben apa? Ayo ditekne. Nyandi. Ditekne. Rono ayo. Elem Bu. Ngantek ra ngomong. Mana tuh buat Bang? Nih, ditanya tuh. Grogi aku gawe biasa. Ayo langsung. Dan sik mantan mbok ya ayo tek iki. Pengantaran tuh akhirnya. Lebas Mai Bayu. Bos, Mai Bayu. Mbok ayo. Mai Bayu. Mbok ayo. Ya, Ayo. nyadi Mai Bayu. Iya tapi iki. Mai Bayu, Mai Bayu. Aku tidak ngelek kok jaket anyar iki. Karo nugroho berat bose yo malah. Piye iki? Assalamualaikum. Ini bos. Wih. Ye. Iya toh Mas, iki kira duit lho. Lah masa kadek ngiru duwe duit. Gajian yang ijek di lockdown. Yo raketan piro sih, Mas? Iso Ya sak duwene saya ya Mas. ya sak duwe sih apa penting aku iso laporan iki. Nanti pulpen Bu. 10.000 duwene. Sebelah kuwi dienggo apa? Lah nek ya gur kuwi lho Mas. Yo, metuku kopi ra cukup dah, kopi 6.000 lho saiki iki. Mbok endi? Mbok engko. Anu mbok ditambahi lho. Sik. Maksud yo banget Yo nya, gue tuku es ono. Pas iki. Iya ya nek gur kuwi ya Mas. Ini bos, kok bos. Tapi iki orang tak lebih angsuran lho iki. Gur tinggo uang anu lho, uang rokok lah apa. Urung tapi engko kapan-kapan tak lunasi ning tak transfer. Maksud tak transfer. Lah piye Mas? Nanti ngerti Alek yo. Namanya ngapa ngerti Alek? Yes pokoknya aja nanti ngerti. Nah, padha cah rupete ae ndak. Yes pokoknya engko tak transfer tak tambahi piro-piro gue tuku apa ngono lah. Nah, yo. Iya. Yo wis anu tak bali sik. Bali. Ya. Bali sik. Ayo, bali. Mbok keri. Ora. Mbok keri. Ayo. Wah, serepot iki. Mbah. Tunggu. Nih, Mbah. Anu, Mbah. Wes, aku wis ngerti. Masalah ekonomi toh?
Wong biasanya lunga yang dukun. Kuwi gur golek sugih. Cerita masalahmu apa? Ngeten, Mbah. Kula kan gadah utangan, Cek. Nek misale kula anu kan kula mboten saged bayar, kan. Niku napa? Nyuwun syarate, kersane lali nek pas enten sing nagih utang. Jaluk syarat. Sik, tak donganane sik ngen mandi. Iki nek teko mlecite kek ana banyu iki. Mengko mlecite bakalan lali. Malah kowe sing dikeki dhuwit. Oh, nggih, ngaten. Nah, iki gawanen aja lali dombekke. Nggih. Gek ndang mulih. Yo mboten nginep, Mbah. Arep nginep kepiye wong kok ngene iki kita nggo turu dhewe sesak ki lho. Oke, suwun, Mbah. Ah, Iki syarate, Mbah. oh, Sekedhik mangke mangan. ora sah. Lah, mboten apa? Iya, ya ora apa-apa jane iki. Terus nggih, Mbah. Iki tenan. Iki paling ngurai 5 yutonan tekane 10 yuto. Gagal lak enggak nih. Wah, gagal acah ruwet. Aku di irsak. Oh ya titenono ketemu tak gebuki kowe. Ah. Tak golekane. Nun. Lah, iki sing mayalek iki kene, Bos. Bos, kene mayalek, iki Alek. Ajar bos mah dikelek-kelek ning iki piye lho iki? Alek, omahe Alek. Piye? Omahe Alek. Alek. Oh iki omae. Iya. Oh, ndi bocah? Tutun ae, tutun. Nun. Lek, Diwae nutuk ora? Alek. Lah Nun. Pak. Piye? Gur anu wae. Dulanku medhot ora to saiki? Ya wis, Jok, kono sik. Endi kana? Ya, Yo saya. tak gene wedang. Ya. Tetumbe. Ini Bos, ini Bos, silakan Bos. Tumben-tumbenan Alek arep ngekne wedang. Nyoba ramane sibah. Muga-muga fungsi. Ben do lali kabeh. Kapok sisan. Berapa piko? Oh, tangi. Wes, Apa iki? Tumben Lek. Yo pisan-pisan dikeki wedang ora apa-apa. Piye bos Mas tumpahe ngono? Aduh. Diombe sik. Bos. Wis sik. Ngombe iki. Diombe ta, Bos? Ger. Piye? Enak to? Panas-panas. Kalen. Santai Nek. Dintekne no, Bos. Wih, enak banyune. Panas-panas. Wanyep kae. Ya anyep. Beker. Lah dorine arek ngopo to? Ya dolan karo kenalan dhewe kepiye to iki? Perasaan utangku ya wis lunas to. Wis lunas to? Wes. Lah iya. Lah kok nek peh utang lunas ora dolan aku. Ya masih dolan gek bloko. Gur dolan tok kaya bagi-bagi ngene kan ya ora apa-apa to. Dibagi iki lho. Lah piro petemu? Ya sak eneke piro lah. Ngapa kuwi? Ya karo kanca dhewe ya. Enake semene ku kan. Wis ora apa-apa lah. Apa ya? Ora apa-apa.
Ya wis, aku tak bali sik. Ngapa tak buru-buru? Usiane mesake wong tua. Ya wis, Kek. Ayo, Lanjut sama. kacamata dinggo. Bosok budek. Kacamata dinggo. Nah. Ayo, mulai. Mulai. Mulai sik. Ya. Yes. Lumayan iki. Lumayan oleh 100.000. Nek gue tambah tuku bensin. Jadi motor ya, Pak? Iya. Rumah ora kali. Ini rumah ora. Kayak isi aja. Ini motor ya. Wongnya rumah ora. Betul kan? Turun, Mas. Monggo. Masih tagihan dok. Aduh. Ya anu Mas, iki sampean pun telat. Tolong sasi ya Mas. Ya piye? Dibayar. Pripun Mas dan iki nembe corona ngeten niki Ki. Gajine nggih tesih di lockdown niku pripun? Waduh. Terus piye ya Mas ya? Lah wis diteleponi atasan terus ya Mas. Wes ngene wae. Kowe duwemu pira? Ditanggo laporan. Iki tak sik Mas. Ya, cepet Mas. Angsuran ya apa, Mas? Yang penting ya rada diluwi sithik nek nggo angsuran. Duit Kopi. Enak iki Mas. Nggo tuku tupan bensin sik anu. Engko kurangane tak transfer kapan-kapan. Wis ora kapan-kapan ngono kuwi to Mas. Lah piye lah duwine ya kuwi lho Mas, aduh. Ya wes kok sore tak tunggu ya Mas ya. Iya, tapi aku nek duwe angsuran aja nganti-ngerti anak ya Mas. Lah iya. Oh iya ora apa ngono kuwi Mas. Ning duit becine yo. Ya gampang kok transfer Mas. Oke, siap. Ya wes. Nano kok sore apa sesuk kabarin wes Nggih. Mas ya. Nggih. Ya. Sore, Mas. Nggih. Mas, monggo. Sampiro iki selasane bos iki ra anu alek. Ayo, angsuran. Bakaran, Cok. Ayo. Ini di kebakaran. Kau lo. Malah mijak pul kalau alek. Guna aku yo apa kowe? Iki koploh malah ganggu. Lah salah itu kowe. Lah piye meneh ngantuk lho. Ayo nagih arek slangsung iki. Saksane bos iki. Nek teles ngene iki piye? Udah sih, ganti. Yes. Malah turu kowe. Ya mulai sih lho. Di petku. Cepet dale sik. Wah, teles ngene iki, do nagih seneni bos iki, Mas. Yo, iya. Koploh kowe. Coba, tekan. Mas kabeh. Iki lho sawang gawe gapura iki apike, Bang. Elok men ya. Ya apa kae tulisane? Muda Bakti Wonosari MB. Dan kreatif ya. Wayang Muda Wonosari iki. Lungguh sik. Wiki kursine. lungguh iki kene, lungguh kono yo mlayu. Oh, alah. Ah, kowe permane deket-deket wae. Wis gajian ora gajian. Ora sedo karaoke. Janjian karo Ben iki. Iya. Boh mumet iki. Piye bos e? Pokoknya ngasih ketemu Alek ditenono wae Alek aku. Yani yo. Yani wae. Ora gajian. Oh ngendi Mas? Kenapa, Pak? Wong kowe piye to? Cek enom ngono kok. Tak gari kira ketua iki. Padha meneh. Jongo. Enak semute mu. Dorok makan. Helmmu cepetan. Helm. Panas. Dek piye to iki? Bosku. Ya bos.
Dasi cepling sik dasi. Busik biasane iki akeh duite, ya ta. Kadut piye? Piye? Umet Lah mau saka ngendi wae mau? aku iki kok nyalek. Tapi iki malah piye ya, Mbak? Lah piye? Pengen piye lho, dikek wedang rek lali aku malah nih. Tani ngopo? Karena iki lali. Lah piye? Ya aku langsung beli neh. Lah terus ora kenake. Ora. Buana iku lho. Lah aku lho, ora gajian mergo alek. Ora diangsur pite petang sasi iki san. Ora kaya piye. Wis. Sopo ya sing mudeng alek? Ayo, Dik. Piye carane di gap lah. Iso yo adewe nggutuk ngono wae. Lah iya lah, ngepasi aleke ning ndi? Ayo Dik kudu Biasane kan buluke. biasane kan wong sore sok nongkrong to. Heeh, lah nongkronge. Nek kono jegat wae. Bosmu tek kowe pekok ngene to. Wis ngene anggere meneng wis meneng. Sing penting meneng nek ra meneng malah repot aku. Ayo. Ngomong budek to. Oh, iya wis pekok iki. Iya, makane Katoke yo kene katoke. Ora apa-apa, Pak. Nggih. Mbok jajak-jajakne es teh ngono. Nggih. Wis rasane. Harga perusahaan aku ki. Lah piye? Lah mau dit 100.000 mah dingekne kelek-kelek alek kae lho. Gara-gara dinge banyu apa mbok mau lali aku. Wah, bahaya. saya ngene, Bro. Piye? Saya kan wis tutup sore. Adewe langsung nyeget rono wae. Ya, ya enggak apa-apa. Ribet-ribet iki kok kur tiba lho. Edonya andi kowe iki. Ono. Melu. Bro. Anu sik. Ame tekok. Apa to? Anu, alek iki biasanya nek sore nongkrong ning ndi? Jam piro, Mas? Jam 4 ya? Heeh. Jam 4 biasane dek iki nongkrong ning Pinus kono. Pinusan kidul kono. Heeh. Wis gina kuwi. Genah. Dek ngapa ning ngono ya, Mas? Biasane bojo, Mas. Ya. Ayo apa to, Mas? Ini apa? Ini apa? Lah kok melu apa ora? Arep grebek iki. Lah apa aku piye aku renek pit Ngajak kancamu kae lho sing marune apa sapa rasa nek? aku tak pring meneh wae. Ya. Rasa wae. Tapi engko nusula lho. Lah apa? Ya pokoke nusula. Pokoke nyusul aku melu. Iya, siap-siap. Ya, melu ya. Ya, sik. Oke. Lah ndi wong e mau rek ndang-ndang. Suwen iki mah. Lah surup. Lah kae ketok kelelek-kelek kae. Halek kelelek ya ketok kae. Nyawane ning kono gitaran dhewe arep sapa? Jadi mau bojo-bojo ora arep bojone arep pinus glendeng. Goblok jebule wong iki. Barang sik. Weh, kena kowe. Mulai nanti kowe. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Oke. Lah kan oke.